dunia itu zaman dhisik wis rusak, segarane yo rusak, donyane yo rusak, daratan yo rusak, segara yo rusak. Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme yo rusak, atine jadi lesan mbek pangeran digawe sitok. Mun sitoke dosane akeh, nek akeh malah iku yo apa. Ulang yo kok bermikir ngono. Kene apa kok lesan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ra karu-karuan. Lha nek akeh wah anak demo malah ngerame ini cangkem sito enak protes ngerame ini pemenang cangkem eh bujumu cangkem sito geger cangkemnya ake ngamuknya malah tuntas nah iya oleh sana dikei sito perkara ini bergak ngerame ini dulunya sito weh kenapa nah ini sito diwet-wet mau ngomong sing ape jadi barang sito diwet-wet mau ngomong sing ape nah iso ada iso ya saya lan sampean ngaji be kula sing seneng kula nggih kudu seneng. Piye baro kae ngaji mau nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Lan ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam sale turu 8 jam. Alhamdulillah 8 jam niku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8 jam. Nggih kudu syukur iso turu. Misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah ngelalekno sumpekem 8 jam. Jadi aneh melek. Mula itu paling penting lesan itu jinggung bakas Allah Subhanahu wa taala. Lesan sing wahid, mazkure ge wahid. Mazkure sapa sing dieling-eling niku warwa Allahu taala. Ngicara pikirane tiyang-tiyang tasawuf, dadi lesane sitok, sing dieling-eling barang sitok.